Kan kita bahas. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor telu sifat bako. Tegese Gusti Allah iku zat kang mesti tetepe ora sangka obah lan ora sangka berubah. Mokhal fana tegese mokhal lamun Gusti Allah iku zat kang rusak. Dalile waya beko wajahu rabbika dul jalali wal ikram. Artine lan tetep kawedanane pangeran sira Muhammad kang anduweni sifat keluhuran lan sifat kamulyan. Penjelasane sakniki. Nomor 3 masih ngaji teng pundi mawon pasti bako. Mboten mungkin dirubah-rubah. Sifat wajib 20 mulai biyen sampai sakniki urut-urutane tetap. Mboten usah bingung jenengan. Tetap bako niku napa? Tetep. Barang tetep ya diapa-apano gak kena. Yen sakniki sampean badhe. Nek kula kalih sampean disiram banyu teles sampeyan. Polahe fana, mokal dari bakok kan fana. Men delok iku lak fana. Polahe napa kok teles? Fana. Kayu dipecel tebal. Fana. Dadi Allah dipecel. Saged. Ngene ku boten saged iku jenenge bako. Bako napa bago? Itu lesane mambe keliru. Nek bago lak wadhe pari. Nggih, nek bakok niku tetepe ora sangka obah, ambek ora sangka berubah. Tembok niki obah napa berubah? Berubah, gak obah kan? Tapi iso berubah. Buktine iki lho gak obah apa-apa, kok ya meneng-meneng tebal lho. Barang saliyane zat pasti berubah. Sampeyan biyen sekolah SMP, ayu-ayu. Nggih, bapak nggih ngoten kaya Abatara iki. Abah. Nggih, paling ganteng ya. Iki ku apa? Nggih. Panak kabeh nggih ya. Nggih panak kabeh. Wong kula niki ndolek bongkar-bongkar ketemu ijazah kula kelas 6. Didelok jare anak-anak iki otone sapa, Bu? Ya bapakmu. Lah kok ngene? Berubah. Saiki sungkan dipoto. Ngono ya, berubah ya. Lah berubah niku fana. Lah sakniki pertanyaane, lah terus Allah enom apa tuwek? Berhubung mboten enom mboten tuwek iku jenenge bako. Nek kula kalih sampean utawa omah diobong, kobong ta mboten? Kobong. Zate Allah diobong. Mboten saged. Sing enak diapakno, dikeki sumba, bacake lontur ngono. Lah iki oleh tugas. Pak Bakir iku milok, dipilok. Zate Allah benjing dipilok, eksperimen panjenengan beto mriki hasile. Dadi ansat milok, sedate Allah tak pilok, hasilnya kok tak kene Pak Ustaz. Saged ta milok dat. Ya boten saged. Oleh napa? Bako. Nek kapane kula tembok terus lihat dipilok saged. Oh saged wong arek gerak jalan kene dipilok ijo. Ini soklan. Wis jalan iki lho. Rambutmu ya apa sih sirah dipilok. Kene warnane seja mek kene. Tibane dadi Allah gane diapa-apano. Nggih mboten obah, nggih mboten berubah. Lah sampean sakniki lho, obah napa berubah? Nggih obah, nggih berubah. Nek tembok berubah mboten obah. Nek angin berubah nggih obah.
Ya bukti nek kadung kena panas, anginnya boleh dadi hangat, nek biasa-biasa boleh dadi adem, berubah nggih ya. Barang saliyane dat pasti berubah. Ya berubah kabeh. Napa diapakno dene? Wis saged. Oh dipedhang, gak iso pedhot, ditobruk trek, gak ngarep penyet, gak ngarep ketotol. Dikepruk, gak iso pecah. Disawat watu, gak iso. Ditobruk sepur, gak kena. Polahe sipate napa? Bakok. Pangeran sampeyan niku sing asli iku bakok. Nek kapane tulisan lafaz Allah sing didol-dol iku dikepruk saged. Malah ya gamo ngono ae. Nggih, tulisan Allah. Ba teko semen, ba teko napa jenenge teko cat. Napa teko kayu, gaorongane nggih dirusak kene. Makane kula kalian jenengan ditauhidaken aja sampai duwe sifat sing garai syirik. Nah niki kula kenek ngeten, berubah. Niki kula obah-obah. Obah kan? Nah, iki berarti panak napa kok? Panak. Panak nggih. Tangan kula obahaken saged ta mboten? Tangane. Obah nggih ya. Iku berarti kula niki mboten bakok tapi panak. Lah kok bali niki sampean doleki endi sing diciprati banyu gak iso kena. Nek tembok kena, berarti tembok duduk pangeran. Sajadah kena dikei banyu, berarti sajadah gak oleh disembah. Tapi ada pun jenengan sembahyang nggo sajadah, silakan. Tapi gak oleh ndelok sajadah. Gak apa-apa ndelok sajadah, tapi atine gak ndelok sajadahe, ndelok qoblahu. Kaifa yutasawwaru ayyak jubahu syai'un wa wadara qabla wujudi kulli syai'in. Ya apa isane Allah gak kena didelok, padahal Gusti Allah sadurunge apa-apa kena didelok. Makane ngaji iki kam gak boleh mboten ansal. Nek kapane durung ngerti pangeran. Sing ngerti pangeran Diponegoro. Nggih. Pangeran ya. Lah sakniki akeh wong duwe pangeran tapi gak duwe zat. Sapa sing dodol zat payu? Pangeran. Kok dodol apa? Dodol zat. Nek dodol Allah, payu ta mboten? Oh, payu kula tuku sak cendel kok. Kula tumbas. Oh, keramik ngene kula nggih kula gawe tulisan Allah Muhammad. Berarti kan nek didol iku jarene Pak iku mang pangeran dohir. Sing gak kena didol berarti pangeran batin. Dalile wajabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Jadi Allah Ta'ala niku bakok mboten fana. Sing fana niku langit bumi saisine, sing bakok iku mek setunggal. Nggih niku date Allah. Pertanyaan, Bapak menawi wonten monggo. Umpami kados roh niku bakok napa mboten nggih? Roh niku fana. Fana. Ngoten takon langsung jawabane jelas. Saya besok kan anu Ruwe nggih secara syariat nggih niku fana, tapi nek Allah bakokno kate apa? Iya. Makanya roh niku kan fana, tapi dibakokno ambek Allah. Kenapa? Roh itu akan menerima sanksi. Nek enak ya oleh keapian, oleh enak, nek gak enak, nek kakean dosa nggih oleh sanksi. Jadi pertanyaan roh iku bakok apa fana? Jawaban 100%. Roh adalah fana. Enak ngene gak ibu-ibu. Nggih, pertanyaan kedua, monggo. Iki cek hubungannya karo 3 sifat nggih, wujud, kidam dan bako. Nggih kula kayak kesempatan. Kok menawi jenengan nek pun jelas nggih, sampun, lagi jen pun cekap. Nah, Bapak Ibu, benjing ke depan nek mboten repot nemen. Pun sampai mboten dugi dene panjenengan wali mandi sik, baru ngajine belakangan. Bon apa kan tahu kita kan kantun. Ngenteni sampean. Mboten saya sungkan. Wong kula kayak kesempatan, wis kantun-kantun titik sampean ngaos. Abang ya. Iya, semua ditahu kita berarti mboten ten swarga, mboten ten neraka, mboten enten siksa. Mboten enten. Merdeka nggih. Mboten enten. Secara hakikat karena yang wujud, yang ada, terus yang bako namung Allah. Tapi berhubung Allah ndelek hakikat pasti digandengi syariat. Ya panjenengan ya kudu
nglakoni syariat. Makane nek kapane 5 waktu nggih kedah dilakoni. Engko nang tauhid diandalkan tapi 5 waktu ditinggal. Kula gak muruki ngono. Tapi tetep wonten ngoten iki. Nggih, tapi kula mboten muruki ngoten kan. Ya mbok biyene ya apa kula gak ero. Rasa kula nggih, apa econe yai? Nggih ngoten nggih ya. Nggih. Kadang-kadang ngomong kok ambil Pun cekap Bapak Ibu